awekku. Cek tak pilih ya, padha ae. Ya wis. Ana kodhok kok munggah gunung nek saka liwet ewa-ewater. Ana arek wedok senengane mlebu sarung bareng krasa anget-anget jare Cak Nol ya. Tambah gayer-gayer. Aku menuju mak guyonan. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Nek tak sawang mesem guyu among sliramu sing dadi pepujanku. Cewek batu isih legan tansaya suwe atiku kasmaran. Rina wengi tansah kelingan ora bisa turun amarga aku kelingan. Cewek embatu cewek embatu ojo gawe delaning atiku. Cewek batu cewek batu kapan koyo bisa dadi bojoku. Kaya ngene wong lagi gandrung ning omah sumpah pikirku bingung. Cewek batu teko gunung aja gawe atiku bingung. Kalau aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Nek tak sawang mesem guyu among sliramu sing dadi pepujanku. Batu isih legan tansaya suwe atiku kasmaran. Yen dalu tansah glisian ora bisa tur mergo aku kelingan. Cewek batu batu adik cewek batu kapan koyo
gunung aja gawe dhek atiku lewong menehi penerangan nang masyarakat lewat cerita lan keto cerita kono mula ceritane nenek moyang akeh sejarah Tuban wis kondang kaloka mula sing judule Sunan Kali aja Raden Said iku jeneng asline mula wilotekta iku apane rasa wulan iku diemulane Sunan Bonang iku arone Raden Said uga jejuluk Sunan Kali Jaga jenenge wis kondang lan kanjala andhara dasar bagus sekti mandra guna senengane tetolong marang sapada apa ada Raden Said atine nelongso sebab mikir rakyat lan para kawula sing uripe mlarat kelawan rekoso sing kurang sandang kelawan teko Raden Said ya Brandaloka Jaya dadi maling nyolong bandane wong tuwa kanggo mbantu para kawula sing uripe susah
kelawan nesta Raden Said bingung atine sebab diusir karo wong tuane mlaku ijen gak ana rewange ketemu Sunan Bonang dijaluk tekene nek tekenku iki modele seje cuma sailan iku dawane rupane soklat bapak pucuke mula tekanku iki iso cilik iso gedhe Alhamdulillah karya baru main wonten kawasan Ngemplak Kajati Sedekah Bumi muga-muga mawon desane mantun dislameti iso dadi desa sing gemaripah loh jinawi rakyate ayam tentrem gampang golek sandang pangan Allahumma amin nyuwun sewu niki wonten sing arane ludruk niku karam mboten wau ngedalaken ambengan nggih wonten estighosa nggih ludruk niki penggawean kula tapi nggih mboten karam napa artine ludruk L lakuo utomo D dimen R rahayu U untuk K kepribadian bangsa nggih ludruk niku lakuo sing utama dimen rahayu untuk kepribadian bangsa cocok napa maneh sing disebut gamelan gamelan niku nggih pun enten artine nek cara mbok kula biyen mbah kula jarine ilmu gathuk kok saged kula ngomong ilmu gathuk gamelan singkatane gamelan G Gusti Allah L lakon M menehi E ilham A ajaran Nabi niku gamelan lho nggih sing jemunuk gedhe niku jenenge gong G-O-N-G artine Gusti ora nate goro sing goro sinten kula iya ero tapi koncine yang kepingin selamat jujur mawon mek situk rukun contohnya wonten dusun Ngemplak nanggap ludruk karya baru acara sedekah bumi rukun saiyek saeka proyo bayar 20.000 kabeh 50.000 kabeh nek gak ndek duit utang percaya nah, makanya kula wau dipeseni kali Abah Sukarlin kali Bapak Klencer alah Cak Bagong aku kok nek mbayar iki mbek kenjangane tahun ngarep jere sepenting kula ndongane seger waras mesti saged nangkep malih lah makane niki kula kali sampean sing penting ayo padha eling
Yes. Islam agamaku Al-Qur'an panutan Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulur ayo para umat ayo padha sing eling donyane wis gonjing akeh manungsa sing montangan ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah Astaghfirullahaladzim sallallahu ala Muhammad Astaghfirullahaladzim sallallahu alaihi wasallam. Islam agamaku Al-Qur'an panutan Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulur ayo para umat ayo padha sing eling adonyane wis gonjing akeh manungsa sing montang-monting ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi mereka jari Muhammad Rasulullah enjo tenang kanca ojo seneng dosulaya ilingo kita kabeh katelungo karepmu apa si bisa kas aku nek panjake kompak gak ngantuk blas jeneng ayo iki Pak teko Bukerto teko Juanda ya iki grup teko Juanda Paruding ayo pokoke sing bareng kompak nek gak kompak gak tak lungno ayo karepmu apa sik suarane sing Kangkang Sambel iku sapa sih pisan kas karepmu apa gak yo aku nyindir Pak Sul ditambahi karepmu apa iya perintah agama iku kabeh lakonono kita iki titah wajibe among ibadah nyembah sing kuwasa mugi Gusti pitakerto ayo sing madhep ayo sing mantep yen donya kiamat insyaallah lebu swarga turi pote tak tandur keponaku ala bapak yang ini
iki lho wis kaya 20 sing gak endi ayo ala bapak iki tak disebut cak sering mbok kira kembang apa kembang waru aku seneng kembang waru gak esuk yo gak sore masyarakat ngeplak pancen bersatu turi pote tak tandur nek kebon aku ala bapak cocok iku tahun maneh balik nang ngemplak temenan wis tapi tanggapannya budal sobo mbok kira kembang apa kembang nangka aku seneng kembang nangka cekap semanten kidungan kula yen lepat nyuwun sepura cekap semanten kidungan kula monggo pinara ingkang sekejo sakku tak buka air mbek ana sing tambahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bitawafi mulki ilahi tombo ati iku limo warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping salat wong ilakana kaping 3 wong kang saleh kumpulana kaping 4 weteng ira betaluwe kaping 5 zikir wangi ingkang suwe sapa bisa kang tansah ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi dentak wah subhanallah net oh ya wong nabrak yang ngidik cano lho alhamdulillah iya Net wong kok nampani dhuwit teko cakno kok ngejer tabuyuten kon niku suwun cakno Roa ceblok sitok iku ya apa ayo didoleki ngono wis ketone patokan wesi kok ditabraki lho oh lho kari sitok lho butrami pisan ngono cek digoreng kok iso iki lho aku iki gawe tombo ati Net aku gawe tombo ati ketang dielingno tak sae ilang aku ki gawe tombo ati kok iso joget gak nguwasno patokan
Kon kok jegideg sih. Aduh. Lah iya dilokno tolat-tole ya, Bro ya. Lah iya. Heeh. Lah iya. Lho. Kon iki lho ngomong. Kon kok owah-owo sih, Net? Wah, gak kerang. Kon ngomong kok lho, dulur-dulur lho, nyawang kon jare. Wong kok kayak kipas angin nek dipetek. Oleh duit 50 cocok diambak-ambakne. Lho. Gawe dulinan tombo ati. Tombo ati iki pada umume iku pujian. Pujian ngerti ngono. Papan nggawa empan. Maksudmu? Nggone dhewe-dhewe. Wong nggo kene nggone pujian kok culuke kon iki lho. Lah kudune. Wong ata yo gak tau sapa lahar ayo. Hei, langgar. Lho ana tau ket yo. Masjid. Oh dileh ta? Dileh kakekmu ngono ah. Oh masjid ya taukid. Iso lho. Wong langgare lahar. Wah ya gak tau nang dinding gawe petombo ati, gawe nang Sunan Kalijaga. Net, kon ngelokno gak tau nang ndi lho. Kon kenyek kon. Ya gak ngenyek kenyataan ya iya. Lho aku gelek jiaronan wali limo, Net. Wali limo itu piye gak tau mbayar. Lho kok iso? Wong aku panitia. Panitia iki anak limo dijak kabeh. Lah iya anak limo jak kabeh, panganane sopir dilek. Supire kecap-kecap kesesuk. Gelane Net. Ya gak ngono. Kon buka rahasia kon. Ya gak mau rahasia yen kenyataan yen ya iya. Bareng lah apa sing buka rahasiane wong iku. Aku gak buka, wong eta yo gak tau sembayang, yo gak tau apa. Nek diundang wong kancane durung teko budal dhisik. Net. Kon ngelokno aku gak sembayang. Sik kon tak takoni. Takon ket malah tak jangkep. Lho wong aku wong isan wis salat ya jangkep goblok. Ayo, waktu dur. Ya dur ya salat. Asar. Ya salat. Maghrib. Ya salat. Isya. Ya salat. Nek sopo? Kelon. Lho. Ayo. Ngono iku kon, dodono kon iku. Kon aja salah paham, aku sobo kelon yang ngeloni kok enggak. Ngeloni anakku. Anakku cek turu jang rusui wong salat, tuku salat kono lho. Lah nek wis anak wis turu. Ganti mbokne. Lho. Wis ganti mbokne lho. Mbokne tak gugat aja bareng-bareng salat kono. Bareng salat jamaah. Ya iya. Lah iya. Kon ngelokno aku kaya aku ngapante Jumat winginane kon budal sih, Yohan. Lho ya iya ya. Jam piro kon budal? Ya jam 10. Lah apa kon? Nyolong sandal. Lho. Kaya tak idoni nayeng kon yo. Jumat nyolong sandal. Nang masjid nyolong sandal, lah gak tau nyolong. Lah sing tau. Urup. Loh. Ya tambah nemen. Ki sandale wong lu kliru aku tak urup lo goblok. Lah iya iya. Bareng sandal 2500 lapo nyolong-nyolong iki lho. Ya gak oleh nyolong. Nang ndi ana sandal apik digawe nek lho. Lho. Budal gak sandalan mulai sandalan sing apik ngono. Ayo, sen ya ngono gak nangkep karya baru nangkep jarang kepang. Ya ampun iku. Selamat tanggal 7 kenggonan. Uang sing gelek sapa nggone Pak Ustad, sing gelek sapa nggone Pak Yai. Kon supaya cek dadi wong ngerti, aja dadi wong pinter, dadi wong ngerti. Nek pinter ki minteri kancane, nek ngerti ngertekno bareng sing gak genah. Nggih, Pak Yai. Kon sampe mulai gak nyeluk Pak Yai tak pateni lho konco lho. Lah aku mbok kandhani lah. Kon niku tak tuturi, cek ero, cek ngerti kon niku. Iya. Wong conton kaya aku lho mondok jane suka kene 16 tahun. Lho, lha apa kon mondok 16 tahun? Ya apa enggak gablek omah. Loh. Jadi kon gak duwe omah 16 tahun iki. Kon yo tak culik lho konyo lho. Lah kan ngomong dhewe. Wong mondok iku kok jare kan duwe omah ngono enggak. Wong mondok ki ngan sukawero. Ngan sukawero. Doleh pengertian supaya cek ngerti. Dudono barang sing elek lan sing apik. Ngono lho kuceluk. Ping pindho lho ya gak nyeluk Pak Yai terus tak icake tenggokmu bongko konco. Tuturi wong gereng nyeluk Cak Yai. Kon kate lapo? Kon kok kaya gak wawu sih? Aku tak ngaji. Oh ngaji, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Oh jare ngaji dijawab salam kok terima kasih lho.
Kenalkan, nama saya Jonet SH. Aduh, sepurane net, temen aku karo net. Nek kon duwe titel sarjana hukum net. Bukan. Lah apa iku? Shadaqallahul azim. Tak kira sarjana hukum. Sing ngono iki kajate apa? Sedekah bumi. Sedekah bumi mbancaki desane. Desane. Supaya tandurane apik cek gak kena alangan apa-apa. Heeh. Aku tak ngaji didik ae gak akeh-akeh. Soale bayarane wis entek. Aja ban-bon ae lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ta'inun bisabri wasolah. Artine Gak lho. Kok sok ngomong gak ero ki lho. Heh, wong takemu mecicil aku lak wedi. lho lah ya apa artine? Takone genah-genah ae. Artine apa nek tak dodono. Oh iya. Wong iso ngaji ku iso ngertekno. Rungokno ta. Ya gak maido nyen biasae ngasak yang ngene. Loh. Net, kono aja ngenyek aku lho. Apa? Masih aku penggawe ngasak. Apa? Lah penggaweamu. Ya bapak damen. Loh, Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ta'inun bisabri wasolah. artine apa Cak Denet? Cak Bagong, Iya. ayo pada iman dan takwa, takut kepada Allah. Saumpamane kon maca kerta budal mrene nduk embung gedhe ana dompet rutuh. Sing isine dhuwit 35 juta. Dompete kena sing duwe duwike gen tuku sapi. Ening. Aja salah paham, nemu Cak Bagong liya dina liya minggu wong ndoleki duwe gak gampang tek. Duwe rupa sapi setahun rong tahun sapi manak mali penuhan dompati. Aduh. Pinter ya Pak Yai Jonet iki. Tak keplekno pager kono lho ya. Iki ngajine arek pondokan cara ngajine arek Tungguk Timun siji lho. Lho ngono ya. Arek pondokan karo Tungguk Timun siji ya. Wong ngaji gak iso ngaji. Oh iya. Aja ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Masalahne suaramu kok cilik temenan. Aku lho sampe kegi delok suaramu. Aku kok opo cukup. Kok iki lha apa? Aku sudah suwe wedi karo suaraku dhewe aku. Lah apa kok net pipis? Kok kate ngaji kok sok Miko. kon kok jegideg. Ambil napas. Ambil napas. Soto. Loh. Indong kepala indung jalan diodik di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melihat kaki kesandung. Wong sakmene kae kok nyanyi indung-indung. Apa? Delok lho. Ni sore wite blembing nyusoni anake sampe pedhot pentile. Kok cik senet oleh mau ngenyek? Lagu indung-indung iki lagune Patayah. Iya ya apa? Ya kaya aku ngene biasa. Dulur-dulur ayo nyawiji limang waktu ayo dilakoni tuwa anom sing sregep ngaji kanggo sangu besok nek mati ya ampun.
Aduh aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah, tidak sembahyang tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Kayak tahu mate. Loh, ya berarti ngono kan iku. Wong asline kon wong kemeruh, keminter kemiso kon ro nek kuburan disiksa. Kon ro nek kuburan duklek-uklek. Aja ngurus wong mate, sing umur 25 lho wedi. Lah ya apa? Kaya aku ngene ae lho biasa. Cili-cili we pinter ngaji diwayahi. Saiki akeh arek ngerti kitab Al-Qur'an sing dipelajari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampeyan sesene wong kemplak niki wau geblake mbokne Bagong. Endi arek sing ngaji, Mang? Ku lho, Sing ngaji Mang ndi arek? ku lho. Rene. Kon ngaji, ngomong santri ngaji, kon tak takoni bahasa Arab roh. Roh kon. Ya gawil, Lho, Des. temen aku nih. Wong aku cuk takon bahasa Arab. Cara londo iku lho aku lho gawil amban. Cara londo iso apa? Cara londo apa kon? Ya londo jare kae iso. Takono, napa nangka londo iku lho. Nangka londo ya nangka jenenge. Tak cocok kapok. Nek Ainun moto. Nek Roksun ndas. Nek Medudu kono bokong apa? Udun. Kon niku yo ngono takone. Arek, sik bahasa Arabe cangkem apa nek kon roh ayo. Ayo. Ayo gong apa kon? Bahasane cangkem. Ojo ngomong masalah ngaji santri lho. Ayo bahasa Arabe cangkem apa? Yo al-mulud. Alut matamu ngono. Kemeruh wae. Oh, Tendon. kaetos ngono. Kaya aku. Gak kok jone lho. Alah cocot. Lho. Ajar enggak tayo kon. Tambah nemen sih. Cocot iki lho. Gak iso ngomong. Nah, apa? Sing bener al congor lho. Wakmum. Kon dari sembayang 5 waktu kudu jangkep. Saiki terus kon keturun subuh yo. Iki wajib subuh yo. Wajib kuwi salat. Terus keturun gak sembayang terus dilanggar ya apa? Dilanggar. Ayo. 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 Gak sembayang subuh terus dilanggar ya apa? Ayo. Lu toleh. Ya kau lah goblok. Lu langgar. Sapa ngomong gak oleh? Ayo. Ya kau lah. Semang wajib 5 waktu. Sing subuh dilanggar ya apa? Lah ya kau lah. Wis, contone. Sembahyang lak 5 waktu. 5 waktu. Zuhur sampai isya. Ya iya. Kau niku lali gak sembahyang. Gak sembahyang. Nah, umpamane waktu subuh dilanggar. Dilanggar ya apa? Ayo. Ya kau lah. Lho iki ayo. Ayo. Nek kon gak semanggo langgar kate nggo endi? Ya gak mesti. Nggo endi? Kadang-kadang aku nek lunga iku ayo. Ana tuwangan sembahyang muni serpoh lah apa kan. Lho sak karepe ndelok musala gak ono. Ayo saiki tak takoni. Ayo, apa? Tak takoni. Ayo, wong ngongkon wong salat iku dosa apa gak? Ayo. Ayo. Ayo ngongkon wong sembahyang iki lho dosa apa gak? Ayo, goblok kon. Ngongkon. Ayo ngongkon yo. Oh, dosa ya, dosa. Ya goblok. Ya nek gelem nek gak gelem Ya ayo. goblok kon. Ayo Apa? nepai aku coba. Allahu Akbar. Nek aku tukone pentol aku ucul kon. Loh, iya, Des. Bener ya. Gak oleh ngongkon wong sembahyang iku. Gak oleh. Gak oleh ya. Gak oleh. Sik misale Allahu Akbar. Sitis. Sik gong tukara pentol gong. Ya gak oleh. Sik cakno tukono mbakku cakno. Ya gak oleh. Tak pikir bener jonet Lah ya. iya, men. Ki sing kucul sapa? Ya kon. Iya ya rek. Sing kucul Ya caya kita gak oleh. Wong sembahyang ketika kudu rujak. ana iwake kutuk. Mangkonane ning misarabu. Ana arek lanang jelak jeluk. Iwak mencolot matil
kan pinter ya. Ya Ora. Iya, ya tolong ana iki lho. Tolong ana. Tanggal loro sik kat mulai. Ana iwa lele panggonan induk kolam bali arek ngemplake ning ganteng rupane iwa mencolot mati lambe iso Des Ana iwake bandeng. gelem metune wayah rendeng Ana arek lanang rupane ganteng. iwa mencolot mati weteng teng ana iwake tongkol jangan dilanjutkan dulu sik aja dilanjutkan dulu delok kadis lho sik iya telu papat nek iwa bandeng tak badhe terus iwa tongkol mati lopo maneh nek gak mati ya iku Iki pantun. pantune aa ii oo tak badhe saiki ana iwake tongkol nang pasar kriyan tak motakol ana arek lanang besosal besosol iwa mencolot matil kon nyanyi aja ngono Kong ya gak iso Pantun. gak iso terus iwa tongkol mati lopo maneh nek gak mati ya iku Le, kan tunggu iwa tongkol mati prauto padune kon gak iso jawab masih kok ya gak iso jawabe ana iwake tongkol. nang pasar tak emot ekol ono arek lanang besosal besosol iwak mencolot matil kentol kentol kan Ait ngopo? anggen ngopo nah nek mode titik Ana iwake sili. gelem metune banyune mili Ana arek lanang riwa-riwi. iwa mencolot mat wah iku adene tongkol iki tandane Des Koni berarti wasili mati apa maneh kate mati kelaras nek gak percaya ana iwa sili galem metune wayah bengi. ana arek lanang petita petiti Iwak mencolot matil ngateli. loh ini namanya kuping Kuping cara Jawa bahasa Indonesia nih. telinga Nek dibalik ngatel tumun aku nyanyian walian lah kon kalah kok sih lah bener sih wis gak mikirna iku. Mikir kancane dhewe nyong. Tak kandhani kuntet. apa aku ndet Kuntet saiki celula-celul koyo wong gendeng. Gak ngalor, gak ngidul. Aku dhewe bingung. Sing dipikirno ya apa? mosok sih Des Iki temen mulane terus aku liwat yo ngarepe omahe ngono dhewe ngono kok lengar tak celuk tak sapa gak gelem semaur Gak gelem semaur. kok celula-celulu kaya wong gendeng karuan Ket. rasane cek apa? Loh, ini enggak? lho karo kancaku dhewe kadas Kados matamu kono. hei Sapa wong kades kok kadas sih lho Iya, Iki sapa lho? jerangkong. bakok Nah, nek kon iki mesti eling kon. Apal, jambret, jambret matamu ngono ah oh, jonet. jonet Sonet. Tak kandhani rek, ngandani apa aku bingung. lho bingung kepara utang lah Lah apa utang sembarang ono kok utang. lah kepara apa Lho mosok kon gak krungu kabar mari kesusahan. oh alah PT-mu mate ta PT kok disusahi. Wedhus mati kan situk mate kon kok murmuri kon. Lah apa Ojo, wedhus Pak. akeh. oh sapi paling Lah apa sapi? Lah, Sapi ono kepaten anak. Lho kon lak terus ya. Kon gak krungu aku ndek anak situk. Sing barep iku lho. lho kon Lho, gak. Lho kon duwe anak. Lho. Ah, bojoku goblok. Oh. Anakku ku wedok. heeh Katik kelairane Selasa Kliwon
tak jenengno Sinah, dadakno dadi lan patine. Anu, Lah, oleh ngobrol kono lho kate tak parani. Jangan niku. Wong jero kuburan aja kok parani iki lho. Lho, apa sing anake dhewe? Ya gak oleh bareng wis mati ku gak oleh. Ya apa? Ya kono atur kono. Ngaku ketok-keton. Kon nek kok atur ya. Ya. Nek kon muli-muli Net, tak atur arek iki. Toton yo. Tak Tak toton. muli tak dolek nang tangga-tanggaku. Iya, Wis tinggal. Lah apa kok kon muli? Ya bapak cek mule. Desa Kok kon keparo anak kok laporan jonet nang aku. Ah, lah masih kon dhewe. Kon tak kandhani keparo anak aja dipikir. Iki ana wong duwe anak, ya. Kon duwe anak. Nggih. Terus anakmu iki lho. Kelairane ya cocok ah. Anakmu ya apa anakmu sih? Kelairane cocok Kliwon Anggara Kasih. Nah terus kok Lah. jenengno sapa? Sinah. Lho, cocok Des, wis ta. bener cocok karo iku Des. Uyo, bejo aku. Cocok mulu kandhani gak ngandel kok. Lah kok iso cocok? Awamu gelem tak gak ditolong Kades? Lho, ya gelem tapi nek nyata. Nah, iki ngene. Ana wong lairno ndek rumah sakit, Terus gak mampu biayane. Gak mampu biayai. Laire iku Selasa Kliwon. Lho, pas dijenengno Sinah. lho kok iso tepak rek. Lah iya. Iki kira-kira wis jodoh bae ya sing kuwasa ngesakno mbek aku. Pancen nek kon gelem. Nanggone seger kon eling ah. Seger ero aku. Tapi omahe gurung mate apal. Alah, Apane perapatan? kulone prapatan ana klopo situ. Oh, iku ta. Iya, tapi ora ndingon mbek bojomu. Lho iya. Kon gak Rek. ndingon kon sembrono moro dhewe dilokno. Iya, bojoku gak kenekan. Terus ndingon mbek Cakno lho kok cek. Oh iya. Ya, nek pancen kon gelem nang ome seger. Wis Wis ta? arek iku dituku ngono ta. Lho, aja wong arek kok dituku. Cuma iku kanggo sedulur Biayai, seperti biayai. biayani, ngono lho. Oh, Biaya biaya disi. ke rumah sakit dijoli. Iya. Iku arek tak pes. Iya melok awakmu. Eling akon. Prapatan, Perapatan. terus ana wite klopo ijo situk. Ah. Iki ome seger, sing etani ome Bang Nurul tukang masak iku. Iya. Iya, iya. Eling yo. Eling. Wis yo. Temenan? Eling yo. Iya. Nek ancene yo temenku aku tak musyawarah mbek wong wedokku. Tetep kono lho bojomu. Ya nek setuju, nek gak setuju. Oh, yo gak nek gak setuju kon tak kandhani ngono. Oh, ya wis, ha. Iya. Ya budal wis. Bingung kon iku. Matur nuwun tak kok tolong ya. Yo, Iya, yo. iya. Heeh. Nek tak tinggal yo. Kan ndak ono kok aku rono. Oh iya, tak marahi seger ya. Iya, iya. Apa? Terima kasih. Weh. Iki. Setuju tak arek iki rek. Kodok kene sih sampeyan iki ya. Lho. Allah. Ora apa. Aneh lho cek angele. Wong cancange lho taline lho sik ndongone kursi. Lah kok wonge wis gak ono ucul sampeyan. Gak ngono aku iki bedes aku cancang. Lah kenyataane sih sampeyan gak ono. Lah opo sampeyan Le. pengen rembong iki? A- Aku lho isin aku Iya. tonggo-tonggo Mas. Aku wis- bojone nandi kok ucul. Wong Ak- akeh mari kepaten anak. Lah kok sampeyan iku nyengkre gak pamit. Karepe dhewe tak kartu wong akeh. Mas Hau! Mosok rek. Dene sak kecap kon rong pikul. Ngomong gentenan apa? Mas ndok apa lah ya gak apa-apa sih Mas. Iya, aku iki wis ngerti. Aku muncul-aculi kepethuk kanca. Kok sapa kenyataane sampeyan jare? Kades. Alah, kadhe sapa ngaku rene kan sapa. Lho, mari ngono mbek Bagong. Alah, iki bakal buktine. Mari ngono. Wah, ngono. ah. Lah kenyataane gak ono sapa-sapa. Aku iki ditulung tapi aku musyawarah mbek awakmu mbek kon setuju. Makane ta, aja ngomong-ngomong nek mari kepaten. Kok Lho. kepaten iki lho Mas. Ya sing seneng, sing gak seneng lho tambah nyukurno. Iya, tapi memang sifat iku nulung aku cek gak culula-culu kaya wong gendeng. Nolong cara ya apa? Ngene jarene. Iki ana arek gak mampu dek ke rumah sakit, aku kok ngekeki biayane. Iku jarene anake seger. Alah, gak percaya, gak Lho. percaya. Wong Wah. ngono kenyataane kok gak percaya aku barang anak kok Ah, dikekekno. wah. Sopo anake sopo sing dikekekno iku Lah, anake i- sopo? aku- Sampeyan sing gampang percaya mangane wong ngono aja dipercaya. Kenyataane saiki kenyataane sing ya apa? Hansip tolong iki guan Maria. Jadi pek wong kono. Ya prek bojo kok ngomong enake Kasih dhewe. mbek bojo kok kan gua. Ya babah ngomong dijeni ae. Dipek wong lho ya. Ya babah, ya digowak. Ya kaki ora digua. Ya digowak. Ya gak Kate apa? paling tumpaki. Lho mbuh maneh lek ngono rek. Wah, aku lak gauman. Makane Wah. coba buat bojo. Ngene lho tak kandhani.
Yang. Sumpah. Duh. Anak wis mati diapano? Iya aku wis ngerti, aku kaya dikandani ngono. Tapi berhubung arek iku lho kok wetone ambek jenenge kok padha. Iki heran aku. Padha e. Wedok ya jenenge Sina. Lah, wetone Selasa Kliwon. Aku kok kon ngekek biaya tok. Engko arek iku kena awak dhewe ngono lho. Kamu sawarah mbek awakmu. Aduh, aku wis kongen ngomong anake wong wis gak anu. Lah opo sih soro-soro ngomong anake wong? Lah Ayo ya mulih kan lho tak gaekno elek-elek titik. engko nek bungker dadi gawe iku. Waduh, enggak enak kok elek-elek titik. Waduh. Makane apa padha cuweke dadi apik angko. Iya, tapi ditolong kanca enak dilakoni ae. Ngono lho timbangane soro-soro sih. Lah kate golek nang ndi wong ngono arek. Ayo. Ya saya mampir aku gedang. Eh? Mampir. Mampir ndi? Ya cukup gedang jarene njupuk bayi. Oh iya. Iya nek ngono kon setuju ah? Iya, iya. Bapak kado. Ayo. Aku dijuluki arek DRS seger. Tak takon tadi dudu dokter Andes tadi dudo rodok suwe. Ya gak enak tadi dudo iku. Biyen ana wong wedok ya enak, ana sing ngedangno. Saiki adang-adang dhewe, umbah-umbah dhewe, kepingin iwak tempe ya goreng-goreng dhewe. Kepingin iwak peyek ya meyek-meyek dhewe. Wingi kok kepingin iwak endhog sir. Ya gak ngendhog dhewe. Lah ngendhog lah ya paling lucu aku. Walah. Kanca ya kadang-kadang cepat-cepat. Kok iso kan? Lah apa lampu disurem iki? Dis, kon wingi jare arek-arek kepethuk nggo pasar kelian jarene. Kon kok nggawa tetekan lah apa, Din? Ngeterno Bukarto nang pasar. Nek gak tak terno njaluk ter. Ngono ah. Heeh. Iya wis. Janji biyen lho, Rek. Sing ndi sik? Lho alah, kon ngomong kon ndelok bojo biyen lho. Lho alah. Lho aku Kon gak mbejo. pratekno iki. Kon lho aku mbratekno kanca ger. Kurang enak ya apa? Dis aku delok bojo. Temen Adis. Lho iki temenan iki. Adis wingi bededing kewadhuken aku kan rewangi. Kok delene bojo temen. Iya, tapi nyun sewu lho ya. Warek ya apa, Dis? Tapi nyun sewu. Lho, nek kades sing nderekno jodoh akmu ger, ya gak nyatel gak sumpah. Ayu areke. Percaya jenenge nek kon. Potongan semok. Lho temen. Kaya gendakmu sing nganjuk. Endi sapa sih? Linda. Wis pedhot iki wis. Iya. Terus pokoke areke nurut mbek aku ngene wis. Tapi sayange ger. Apa? Rondo duwe anak situk ger. Oh gak apa-apa, Dis. Saya tak cocok mbek awakmu sih ger. Beneran. Saiki bang, awakmu duda. Iya. Nek kok ndelok perawane lho, iya apa sakno arek wedok sih ger. Iya bener. Tak susekno bare umur bare areke dadi Iya. duda oleh rondo tapi duwe anak situk. Duwe anak situk. Heeh. Lanang ta wedok? Ya wedok. Wedok, beneran. Apa maneh kowe nek gedhe kari ngongkon dadi Ya ya? iya, heeh. Gak melok biaya iki bayi saiki. Saiki kan gedhe no kok jeng rambut. Ngono, ah. Ayu areke. Ya wis. Malah ditutun babon. Omae, ya, Omae. Anu Magrisari Arek tak nuntun Bagong iya. Ngono. Saiki Digoreng tak Bagong ta? Lah iku pos, iku Oh, prapatan iya, iya. tak celuke. Sina Sina Ya
kok seblayu-blayu lho dikandani arene. Kok tak omong sih. Le, Hmm. aku mau dadekno apa? Kon tak dadekno bayi. Bayi. Kon di bapak ganteng. Ngodes aja ono bayi. Loh. Kok dipupuri wedak apa? Lho tak kaya wedak mangke. Pote-pote mang. Iki apu ngene po anase. Lho apa mang? Apu. Kon di Lho ya iki anakmu Sina iki. Kenal iki Sina. Kenal. Iki anakmu. Oh, Ngono. Iki bapakmu iki. iki bapakku. Iya. Aku Rabin, Pak. Lho. Kon niku bapakmu di anak dhewe kok Ganteng ya. Ganteng ya. Ganteng. Saiki kon nak duwe ibu. Iya, tak celuk ibu. Nangis. Yo, nek nangis apa? Sik cara nangis apa nangis bayine sik. Sik apa nangis sik coba. Iki bayi. Yo bayi sik nangis yo. Oh, Manowo iku. Ceguk endi sih? Kon iki penyanyi tak kok. Ceguk endi sih? Bayi gak ngono kok yo sik. Wah! Cocok. Kapu iki cocote iso kok ngono. Aja banter-banter. Lho, nah, oi. Ala ngene. Yo, iya. Yo, ngono ya bayi yo. Nek ngono, Kok dhisik kon kono tak celukno mbokmu. Lah duwe mbok aku. Duwe ibumu. Rek. Wis bojomu ayu tak celukne. Bojomu. Ayu bojomu. sing ndi? Lah lan kok teko kok sik celuk yo. Cia. Aduh ayu rek percis garangan. Ayu nyok. Kon duwe anak sito. Lah kon yo duwe bojo. Kenal penyoker. Tak bisiknya. Kon karo bojomu. Ya. Ya wis kangen. Des. Oh, wis bener ae gitu. Lho ya bener. Masa Des, sok kaya ngono. Des, Apa? iki kaya ratune garangan iki. Gendeng kon. Kon janjimu jok breset lho ya. Temen lho, elek ritek pokoke tak dolekno. Kon duwe anak situk. Nah, iki lho kenalno mbokmu iki. Iki ibuku. Iya ibumu. Re. Ayune re kaya kerek. Masih ibu ya tetep nek njaluk mie ya apa yang iki ibumu. Lang ibu ah. Iya. Apa kok? Des, sampe lenge-lenge Des. Lho. Ya apa rek? Lah, metune susu gembrocok kan. Kuwarak dulu. Langsung piye? Ya apa rasane? Kusiku becek. Ojo. Sok keperak ngono. Iku nek njaluk mie mbek tandan, nek njaluk mie mbek pupu ya apa njaluk mie pupu? Iya, Bang. Ah. Wes. Des. Semaput Des. Awas roke. Le. Iki wong takok apek ngono ngene. Iki ibumu lha apa iki? Apek ngono ngene. Tapi gak apa-apa. Kon diadopsi kok ana sing njupuk dadi dudu ibu iku, Jia. Kon tak toto kene lho, kene. Kene toto kene. Kene. Boken Bok. Apa iki jenenge? kok Ebok. boke bayi. Oke bayi. Boke bayi. Kene wis. Wes. Ah kene, kene. Ayo, Kene. kene.
wis kene lho. Lho, Lho kene lho. Lho. Tak celuk kene lho. Lho, kene lho. Ya kene. Iya. Mau rek. Brosot mana di sini, Des? Kang. Ayo. Longgo. Lebu. Lho. Oh, itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gendeng ngene. Kan iku pidato ajange. Ya, kan iki jero boke bayi. Kene. Lho, Kene, lho kene. Iku lho wong tak duduk iku. Iki ibumu lho kok. Ambune lengur ngono. ambeken ondel-ondel Jakarta. Weh, jalemi, kono jalemi. Mi. Jalemi. Jalemi iki jalo. Mi mana? Bayi kok jangan jotos iki lho. Bersaya hari. Wis ojo kuwatir. Kon jang gak melok ibumu, melok ibu Ayu. Malah wong liya. Iya, Wong isoge. Waalaikumsalam. Iya rek, ya apa rek? Iki ame seger. Iya, kenal. Kamu cek iki aku. Heeh. Ambek wedokku. Lah, Setuju. setuju. Lah saiki Lah, bojone seger. iku sapa? Bojone. Kenal loh. Ya tak kenalne. Ono godhong mentok ya. Lho, gak apa-apa. Kenalan. Heeh. Kepangaken. Oh, ambune. Iya, mosok bojone iki. Iya, Lho tak kenyataane. bojoke ku tak tukar parfum. Ya tapi ya. Sedina entek petang botol. Iya, ditelok ta. Jajal ta lah. Parfume petang botol. Ngapane lho? Lho ya. Kok lanang dhewe. Sik ambul dhewe sih mosok. Kaget rong minggu. Cek. Aku gak karo mbek janjiku ya. Saiki bayine. Ndi anake? Iki lho. Ya Allah. Lah bayi sampe Mas. Kok iso kaya nyambek ngono, Mas? ngambek Bayi iki. Sawangane ngene wis pinter iki. umur piro iki? Umur wis setahun Lho setahun sak meneh gowone ini. Ya wis bapak ta lah. Sing penting awake dhewe wis karep ya wis ya. Ayo nah jami ayo. Ayo jalan. Jami yo. Lho, diliwatno kuping. Lah apa sih Mang? Mi. Nyusoni. Iya. Lho seminggu lak bongko iki. Sis. Hutan. Ya ampun. Ya mana aja oleh nyusoni kaya ngono iku wong wedok nyusoni. Tak bejat cocote. Lah jeneng ngono nyusoni ya. Bacot ta. Iya. Tak jange tak Hutan. Lah, tengo teng. Dah. Tengo teng. Dah. Gelem. Tengo teng. Gelem. Anjene wong ayu. Wis bapak sik lak gelem ah. Mana lo Luwe. Becer. Iya. Ya wis tak gawakno ya. Gawan.
Lu selamat rek nggo gedang ngono. Iki yo cegas yo. Oh, tegas. Dulang nang Iya. Arek iku yo pencernaane sing alus. Ya kudu dipamano sih. Pamane tuh didulangno. Iya. Ya gak apa-apa. Dadi paman sing lembut ya, nek wis lembut terus dilembokno. Nek guru lembut to sampe dimplokno kok dadine nggo wetenge jigak kasar. Soale rejek bayi ngono lho. Iya, yo. Katut kelek wis. Ngomong ae. Kaliren apa iki? Iki lho dijawab Mana bayi. aja niru-niru. Ngene lho. Arek iku percenaane sing alus. Dadi sing lembut ae. Biasa iki susu disaring ping 3 yoan. Masih susu iku. Masih gedang. Iku setengah rong cengkeh iku ya dipamano terus. Padha ae gerem mlebu maneh. Kok jak omong ae. Wong lanang ya gak iso ta lah. Kaliren. Kalah ya wedok. Ya sing halus. Nek dulang iku sing halus. Kan iku endi ya? Tanganku dicatek lho. Lambene kesasar. Dolan nek gawe ibune diwencen gak iso. Kan ibune kono. Arek dolan dibukno yo. Gak kaya wong asli ae. Nah, iki mbokne. Iki dipilih siangan lu ah. Yo. Korek yo. Bisa kemendukun. Sono rek aduh. Dat. Sesuai bare omong aku, bayi gawon. Aku tak ngurus akte kelahiran. Loh, nang Jakarta. Durung ana lho iki. Iya nang Jakarta aku. Nang Jakarta. Gak ngono sih. Sing jane tak pek anake menteri ta. Lho anjen aku nang Jakarta mbek ngurus akte kelahiran ya. Kok niku dudu anake tapi Ngawur. ngurus akte jebul kono. Wong ngurus akte kok nang Jakarta. Lah ya lah belaras iki. Ya lokal setempat kene. Kalian Kecamatan. TMW kecamatan. Lah iki lho Tak urusno, tak urusno. Iya. Tapi kon ngadopsi anak iki ya sing bener. Wah iyalah. Kaya ngono ya. Yo, Tak urusno. biayane kari ya. Gampang. Aja kuwatir. Arek kaya ngene didol lho gak kira payu. Waduh. Apaan? Apa yuk? Iki Jepang boto iki kan. Ya kok kecampuran sandal. Kayak campuran seker itu. Iya weh. Ya. Enak biayane kari-kari. Ya. Dijusi ya? Loh, iya godhogno banyu nggo jeding, banyu gege cek gedhe. Loh, apa soro-soro banyu jeding? Ya apa? Ya sumure digeneni. Engko nek sumep Iki cemplungno. bongko. Oh, ya wes, bisa. Hati-hati. Ah, kon dadi anakku. Kalau nakal-nakal, kon tak gawa mulih. Iku wong wedokku godhog banyu, kon tak dusi gedhe langsung sekolah TK. Loh. Iku bayi tak pedet tocul iku. Wah, becok. Arek-arek gak cocok, Blas. Gak duduk. Aku nak sepur telat sek. Gak iso. Wong bayi kok kan tak gawa ngono kok gindrang lho. Kok kon niku becok aku kon niku. Ngene lho. Apa? Sakjane aku ngilingno awakmu. Iya. Wis kepaten kok dolek ngalor ngidul iso balik ah. Ilingo det imam nu ya apa niku. Gak iso. Kok tak kandhani. Aku mau kaget dan ketekan kadis ki Mang. Oh iya. Aku dikon rekayasa awakmu. Perlu nyadano awakmu. Aja ngono, Det. Bareng anak wis mati ku aja dipikir nemen-nemen. Kudu Ya, awak pancen wis dhewe mestine sakmono. Kudu njaluk nang sing mau kuwasa cek diparingi maneh ngono. Anakmu dongakno jembara kubure padang lagu. Iya ya matur nuwun nek Iku umpamane kepaten. Iya Nek iya. kebiasaan